ampun ngantos jenengan remehno dosa alit sing jenengan lampahi nganti istiqomah terus menerus niku dados dosa gede. Kados jenengan beto pasir saking goro gan sakcaukan setiap hari niku 10 tahun ya dados griya apa nah. Padahal niku mundhute teng segara namung sakcaukan. Niku sing dimaksud jenengan kok ngremehno dosa cilik. Napa lah dosa cilik niku paribasane nyinggung atine tangga semisal pisan. Berhubung jenengan ngremehno dosa niki, akhirnya jenengan lakoni terus menerus. Wong dina niku nyinggung tiyang. Ah mek ngono wae kok. Wah mek ngene wae kok. Niku lama kelamaan jenengan dicap dados tiyang ala. Niki sampai saking Kanjeng Nabi piyambak tidak disebut dosa kecil nek jenengan dosa niku jenengan lakoni terus menerus senajano ketoke dosa cilik.